Minal. Nah, lek iki aku rada ngandel iki. Ayo nak, pegang mic-nya, pegang nak. Ya. Halo, halo. Assalamualaikum. Salam. Salam sing apik. Waalaikumsalam. Ah, iya wis gak apa-apa, namanya siapa? Razat. Razat? Razan. Razan. Rumahnya mana Razan? Sidogiri. Oh, Sidogiri. Kamu nak kena Madura kamu? Boten. Oh, boten. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 9. Oh, kelas 9. Mondoknya di Sidogiri. Boten. Oh, boten. Gak kepengin mondok. Boten. Lulululululul. Apa gak enak ta mondok iku menurutmu? Boten semerap. Ya boten semerap pancene gak kurang tau nglakoni. Lapo sampean kok gak gelem mondok lapo? Gak enak ngono ta? Nggih. Gak enake apa gak enake? Gak iso layangan. Ya, gak iso layangan, gak iso dolen. Weh, ditakoni kok iso plungker-plungker. Dan sing tegas. Mari kelas 9 mondok kan gak apa-apa. Sampeyan gak kepengin ngapal Al-Qur'an bareng ngono. Kepengin dadi apa sih sampean meneh? Dadi. Hah? Dadi. Hah? Dadi vokal. Oh, dadi vokal. Nah, ya wis gak apa-apa. Vokal iku nek enak ya menjanjikan. Lho sama nek iso kaya Habib Syekh, Habib Bidin. Habib Syekh mek ngene tok lho. Ngono iku jutaan wong iso la ilaha illallah, la ilaha illallah. Habib Syekh nek ngomando. Iku nek vokale mantep. Masya Allah. Ayo coba saiki sampean sholawatan, ayo. Ayo, ayo sholawatan, ayo. Suluk, suluk, suluk iso tagak. Ayo coba suluk dhisik. Sing liyane meneng. Hei, kon meneng kon gak kira iso kon. Ayo, ayo, ayo. Ya hujuratan dhammat jamal Muhammadin hawaiti kariman. Ayo ngadeko, ngadeko sampean. Ayo takai sarung, ayo. Sing mau jare iso selawatan, ayo. Lho gak gelem dikai sarung. Ayo. Ayo sapa sing iso? Ayo terus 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 terus. Sayyidan kamilan badar. Terus. Ya hujratan dhammat jamal Muhammadin hawaiti kariman sayyidan kamilan badar. Enak, sik meneng manut aku ya. Eh, rungono ta? Anak sing tak panggil kok mari ngene, biasane langsung viral. Yang sudah-sudah gini. Kamu udah enak, makharijul hurufnya udah bener, satu aja kelemahannya, kurang mangap. Ya sayyidin. Ya, mangap eh. Dan kurang mangap dikit. Jadi kamu jadinya bukan ya tapi iya. Ayo coba, maaf lebih berani membuka mulut. Lebih rungokno to. Engko luwih enak sampean, lebih berani membuka mulut. Ayo coba diulang. Coba diulang. Liane meneng tak antemi. Lek kaya ngene iki suarane suara indah. Lha nek suaramu bengok-bengok ngono iki. Hah? Suara azab kubur yang ini. Ayo nak, ayo diulang nak, diulang nak. Ya hujratan dhammat jamal Muhammadin hawaiti kariman. Nah, kan luweh enak. Jadi moham bukan mohem. Jadi ini luweh mangap, luweh enak. Ayo terus, terus nak. Sayyidan kamilan badara. Kurang mangap. Ayo coba lebih mangap.
Ya hujratan. Nah. Dhammat jamal Muhammadin. Nah. Terus. Hawaiti kariman sayyidan kamilan badara. Maqala al-umru minni ya Muhammad wa qada wa lam tasmahu li al-ayyam an adhura al-hujara. Maqala al-umru minni ya ya habibi. Top. Wa qada ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحجر مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء أعطاك حوضا وكوثارا Ya habibi wa rabbus samai a'taak hawdan wa kautharan. Sallu ala nabi Muhammad. Ayo saiki nasyidnya. Ayo nasyidnya. Ayo. بحبك وبريدك واتمنى بوسيدك خدامك ومريدك يا جد الحسن. بحبك وبريدك واتمنى بوسيدك خدامك ومريدك يا جد الحسن. Tepuk tangan Nes. Iki. Ayo kamu kalau berani nyaingi tak tekano sarung sak pabrik tak kena kabeh. Ayo. Mau bengak-bengok ayo saiki nang bengok. Ayo tak kei sarung langsung dua kamu. Ayo, namanya siapa tadi? Razan. Nah, Razan pokoknya nek saran saya Zan, tinggal mangapnya saja. Lebih mangap. Nggih. Biar lebih artikulasinya lebih jelas. Makharijul hurufnya biar lebih jelas. Nggih. Nah, ini sarungnya cap apa? Mangga. Kamu kok tahu sarung cap mangga dari mana? Gambar po. Hah? Gambar mangga. Gambar mangga. Endi ana gambare mangga? Oh, gambar po. Ayo wis. Anjane codot roh ae. Nah, nyok pinter kamu, seneng aku. Terus diasah bakatnya ya. Ayo, kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Razan. Ayo toh. Tak ulangi. Tak ulangi. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Ayo sambil pegang sarung, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Kurang sempurna. Eh, sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Ah. Kasih duit. Satu. Kok sora iya kok. Enak pinteres. Apa anake Fauzi apa? Enggak apal konot ngono. Ayo wis nak, pinter nak, dilanjut. Bakatmu
luar biasa. Jadi, eh, sing telaten belajar terus, gak? Eh, tak tahu nggak no. Mondo, leiso mondo, no Ariat 2. Oh, mereka khusus wedok. Mangkane kiai ini lemu. Nak lang lompok nawang wedok wedok ayam. Nah, berarti Ariat 1. Nah, Ariat 1 yang ya, tapi yang ngasuh duduk iki to. Hah? Nemen nak, nggih, pun, matur suwun. Mondok ya. Mondok sampean kok ning pondok, tambah keren kok bakate sampean, nggih. Ampun, ampun, ampun. Ah, udah, jadi oh ngene iki aku seneng kalau ada potensi-potensi kayak gini harus dibina. Lah nek ngene iki kan harus dibinasakan. Lah nek iko ibarat anu tinggal ngasih obat, lek iki kudu diobat abet iki. Ayo nang bengok. Oh. Lho ngono iku iso ae.